Duh para putraning wang Siraya hardeng driya Sayuga kang Daranasun anembang Sundari iki raos pandhakake para putraku Pandhawa ingkang padha suwan marang Kawah Candradinata sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu saha Kanjeng Ibu Madrim sembah kula kunjuk Rama saha Ibu bektila kunjuk Rama sembah kula kunjuk Kanjeng Rama Pandhu bapakku Madrim ibuku sembahku sungkem marang Pandhu bapakku Madrim ibuku iya nggih kabeh putan ingsun tampa bekti mungkuluk padha sajarwa kepiye nalane dene kita padha semusul marang pun bapa iki nggih Pandhawa Pandhu bapakku mulane aku teko kene sabab aku nampa paukuman saka Bathara Guru nampa paukuman luput apa Werkudara aku diliputake jalaran wani gelar kawruh panunggal kawruh wong urip tekane temen nggih ing atase kawruh becik ginelar teka diliputake dening Bathara Guru kula pancen jamane lagi kaya ngono kuwi Pandhu bapakku iki pancen jaman kang ngumurake wong bener dianggep luput wong temen digawe cidra mula tinimbang urip ana donya rasaku mung dipaksa kudu nyemurupi kahanan kang ora adil halo wong aku sak kadang melu Pandhu bapakku ana kene wae durung titiwancine ya nggih ngambah ing kene kena ning kudu nganggo dalaning pati ora bisa mapan ana tanpa nggawa raga nggih mengkono iya nyatane iki bisa sira bisa mrene iki amarga saka keparinging pulun Bathara Guru Bratasena yen ngono Bathara Guru iki ya klebu nylewenke wewenange meneh mbok menawa mengkono kula nadyan besok sira sakadang wis kapundhut dening Gusti kang nyipta jagat uga durung mesti bisa kumpul marang pun bapa lan ibu iki ya nggih sebab kabeh menungso mau bakal ngunduh marang tandurane dhewe-dhewe nggih Bratasena duh para suteng ulun den padha amarsudi Udyarja Sucarno Sopadito Nistanya Prataning Bathara Guru Pijar kaluluh lecarna wartayan kaya gumning wana menika pupulun Bathara Guru ingkang rawuh wonten ing madaning kawah iya nggih pandulun ingkang praptana kene wonten wigatos ingkang pundi pun Pandhu Cemadong dawuh pupulun Sumurupa Kangge Pandhu
Wektu iki Kanywangan njungkiri Salaka geger awit saka pangamuk ing Brahala kang gegirisi njaluk panguwasa Kanywangan njungkiri Salaka nganti para Jawata ora kuwagang nrenggalangi awit saka rigening Kakang Narada katone ya mung para Pandhawa ingkang bisa nyirep dawuh iki ya nggih Pandhu. Mula kang mengkono ulun bakal mundhut marang Pandhawa. Saiki uga ulun tas saka ing kene lan ulun paringi pangapura kabeh klupetaning Pandhawa nggih Pandhu. Kepriye Werkudara? Aku wis kerasan ana kene. Kulun pun bapa mau paring dawuh durung titiwancine. Apa sira ora percaya marang dawing pun bapa nggih Bratasena? Dupi gonjang-ganjing langit kelap-kelapaton lirikin sanging sang maweh gandrung prataning Kyai Sembarang. Pondo Pancawara swaring bumi langit sedheringkang harga kadya ngestrenana Bathara Guru iki Kakang Ismaya. Ya aku pancen niat ngadepi kowe Manikmaya. Guru yen nitik saka tembungmu sing unine kowe menehi pangapura marang Pandhawa kuwi mau mertelakake menawa gegere Kanywangan mau jebul durung bisa ngelingke tumindakmu kang salah kowe Manikmaya. Yen pancen kowe kuwi dewa isih duwe rasa pangrasa kudune sing kowe ngucap kaya ngono kuwi. Sing salah dudu Pandhawa, sing salah kuwi ya dapurmu dhewe iki Manikmaya. Kowe mbok aja banget olehmu nyalah gunakake wewenangmu. Dumeh kowe lagi nyekel panguwasa kok terus dienggo perwasa wong sing tanpa dosa Bathara Guru. Ing atase Werkudara kuwi ndandani jiwa kani medhar kawruh rasa jati ya kawruh panunggal ya sangkan paran. Lah kok malah tok anggap buka wadine dewa iki piye? Kuwi wadi sing endi ati sing ndi? Ora dewa pengung ora kuwi. Barang becik dianggap wadi. Barang demen karo Durga ora dianggap wadi piye. Buta wedok kok grumut pirang-pirang dina. Nganti rusak tumindakmu. Kowe lali aku iki dewa le. Le, Ru. Kowe iki adikku. Pira bara kowe matur nuwun karo Werkudara sebab ora ketang plungsu-plungsu dheweke wis melu udhu. Ngrewangi dewa ndandani jiwane menungsa supaya tansah eling marang dalan sing bener. Bathara Guru, yen olehmu dadi pemimpin dewa, mongko cak-cakamu isih kaya ngono kuwi. Isih seneng nyalahgunake wewenang, aja njagake yen kayangamu kuwi bisa tentrem. Kowe dadi dewa kuwi aja sistem pamilih Ru. Nek ora grupmu ora tok ayomi kuwi aja. Kudune titah kabeh iki tok ayomi. Ben kabeh bisa ngrasake yen rumangsa duwe dewa sing tukang ngayomi. Ngerti? Yen kowe ora ndang ngrumangsani kluputanmu, aja jagake kowe bakal langgeng olehmu dadi dewa. Wong dewa kuwi dudu Gusti Allah. Dudu sing nyipta jagat. Mudeng. Cekahe aku ora trima. Aku arep gugat karo dewa sing sak dhuwurmu. Aduh Kakang.